Moga bisa cemangkap ini seneng hati ini ya dulur. Sampur diangkat ke muka berangkat. Jajan ciwak ana ring kono kepiye ya dulur. Ah dilanjut maning ana sesen kaping pindho ya dulur. Ah muter-muter ana ing kawasan Sindiar kene dulur aja selek kesuwen perang. Muter-muter nyirik-nyirik kana iki ya dulur. Wadyan ayo berangkat. Sang nomor papat ya mau njaluk pamit undur diri ning bapak ibu tuan rumah serta masyarakat Simbar kene ya muga-muga wae paring ana selamat ora ana halangan apa-apa ya watut ayo berangkat.